gura rupa risedeng nalendra yaksa lelaku ong Sekipu kepriye karepmu Bathara Narada aja kebajut berung-berung kunung ya Nger ajreng kekarepane Ratu Gustimu Gilingaya anggone kepengin garwa tetunggale widodari Suralaya kang aran Betari Supraba. Lajala sakjane dewa kuwi wis tanggap sabab apa aku ngamuk ning kayangan. Yo aku mudeng kepriye? Ratu Gustimu banget sumelang atine lamun dewa nampi panglamare to. Sak nyatane ya bab kuwi sing gawe murinane sinuwun Pracana Dewa. Kuwi jenenge kaduduga kejerun panampa. Ngerti ya, Ger? Sejatine Hyang Pramesti Guru malah kepara nampa panglamare Ratu Gustimu. Ladala. Estu dipuntampi napa pukulun? Ya kena ditampa. Nanging menapa pukulun? Nanging ana syarat seranane, yaiku ketawune tamanan kakung lan temanten putri kudu tiba ing dina Rebo Pos tanggale 32 wulane Jumadi lawas. Menawi mekaten trawaca dawuh paduka pukulun suami kula nyuwun pamit wangsul negari Gilingaya. Ya Sekipu, muga-muga nalare Ratu Gustimu ora beda kelawan ado karo landhep dengkule nalarmu.